Singa Sebo.
Iki mau ya ana sewe request lagu. Pancene pun Pak Widodo bakule banyu. Nah iki Bapak Ibu sing ngersake air bersih, air tangki. Oh. Nah iki kok saka sambutan karo Pak Widodo. Matur nuwun. Pak Widodo iki kok ngersake lagune Lewo. Lewo. Nah, iki okay. Terus. Oke, okay, pinang kati. Heeh, iki kok ya arek nyawer karo penari pengharine iki. Oh, ya ngono. Mas terus Pak Gajemun. Kerupuk akhir kerupuk sawer ngono ki terus anak kuwi tok iki plengeh ngono yen mengke kowe Mas. Moga ta singa sebo. Ngapungi wis lewung saiki lewung. Paripalan. Ngapungi wis lewung. Mawon buat nama-nama. Oh,
iki apa sing wis ndisiki ya wis ora ngerti gambare dhuwit. Wis ngerti pokoke. Ayo salahe wong ngene kaya urung-urung wis ndisiki. Salahe kowe ora bae. Bejane sing keren-keren ngono. Ya wis entuk urung ngene pojokane. Pokoke cokot-cokot nek sing tuwa cokot-cokot. Wedo luwes kok. Penari ku wedok iki anggere sing tuwa kok LCS. So. Lempet cilik so. Aku ya ngono. Ya. Apa yang ngono? Selo. Iya. Iya. Ya, menika matur nuwun materipun, materipun Bapak Widodo. Iya, Dok, diteruske, Dok. Resiko kita dipirangkani lingkunge Pak Widodo. Iya. Ya suaraku wis kresek-kresek. Youtuber, kanca-kanca seniman, seniwati, iya dok.
jane lapo iki? Endi ta? Gedung iki. Sing gedhe wis saka kaitan kono, saka event itu. Oh, nah, dari pilar event. Di channelnya itu dari Bukit Bagus ya, Mas Ipang ya, Ipang ya. Iya, cuma sih kamu nih Pak Widodo loh, saya ngerasa kile mau. Oke. Okay. Oke cow. Oh nangis gue gitu ya, macam-macam ya tenang. Lewung, ya kita juga kesana Pak Widodo, mau saya ngerasa kile lewung. Ya turki. Malah nek ngapik lho nang kowe nganggo ngono mah kok bajak laut. Mana kok nganggo kok bubuhu. Moga jancik kok sebo. Yo. Pamit dulu. Iya. Ketinggalan biarin sedanten mak ning kowe. Thank you.
Sabto pang ditoratku pun seliramu patuh sisi hatiku muki kus sampun ya Pak Widodo. Ini orang gatel, ini lho piyai ini saya nganggu topi ireng ini lho. Nah, sampun ya Pak Wid. Iya, mantan pun. Tenggo male sawerane. Yo. Berarti di sisi kamu ini. Iya.
Aku rapi, oh,
sampai mati. Siji-siji mundur ya. Nggih, yuk ta. Singo, sipo. Thank you.
Thank you.
Siji meneh. Ya lur diterke nganggo 1000 siji, Cok. Ayo, makan. Makan.
Sudah ngamuk. Thank you.